jagat Dewa Penara. Yai Diagung pangasawenipun Yai Prabu dene semuran ndak anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai, wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai? Mbok bilih saged kawedharing kathah. Soe lajeng kula aturi mbabaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Yai Prabu ing amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning giya oh